untuk nelakoni iki. Kudu sampe ngombro-woro. Lho iki wis calone raja kabeh. Calone gawe raja. Nek menurut dongenge Mbah. Wis prei presiden ganti raja. Iku tok. Ngene manggon raja tuntunan Jawa. Semebar balik asal maneh. Oke teman-teman, kali ini kita berada di Kabupaten Jombang. Jadi tepatnya berada di Desa Pedalaman ya, yang ada di Kabupaten Jombang, Jawa Timur. Dan hari ini nanti kita akan mengunjungi salah satu orang sakti, salah satu orang yang tersohor, salah satu orang yang banyak dikunjungi oleh orang-orang, entah itu minta sesuatu ya, sesuatu dilancarkan rezekinya, dilancarkan mendapatkan pekerjaan dan lain sebagainya. Nah, kita akan ke orang tersebut ya. Jadi bagaimana, seperti apakah, karena beliau itu pinter meramal juga. Ya, jangan kemana, saksikan terus untuk ekspor kita kali ini. Dan nanti kita akan langsung ke rumahnya teman-teman. Assalamualaikum Mbah, Rahayu Mbah. Rahayu, waalaikumsalam, Rahayu. Selamat Sehat Mbah? sehat, walafiat, Alhamdulillah. wala berkat, tak jagat. Mbah tawekes. Umur saniki pinten Mbah? Songo telu. 93. Tapi dari dulu gak ada perubahan. Pancen kok ngenemi ngoten. Wonten ilmune napa Mbah? Ono. Ilmune mangan wareg, gak Pikiran utang. ngoten nggih. Pikiran encer, mboten Ya, sepaneng. ngoten. sabar nrimo ing pandum. Yo gak di warisan, yo gak duwe tinggalane tak nenek moyang nduru alas iki. Nggih. Tapi duwe sasar. Tapi duwe teko dhewe. Iya. Sing gelem kae gak gelem gak apa-apa. Mbah, seminggu kemarin itu wonten cerita napa mboten Mbah? Sing tiang-tiang sing mriki Mbah. Perihal tentang permasalahan-permasalahan tiang niku. Watah napa mboten Mbah? Wis ora kena diitung permasalahan yo. Rata-rata niku Iya. masalah napa Mbah? Rata-rata ku yo babakan wong rumah tangga iki akeh gak bener. Iku tatanane wong nandur, wong laki rabi, wong utang nyelang, Ngoten wong niku. nyileno iku tanpa nganggo petung. Nggih. Ya, syukur duwe karep budal duwe bondo berangkat iku keliru. Gelek wong sing pinter gawe ukara pujangga tatanane sing jange dikerjani. Marung gelek tatanan dina sing ping 3 iku munggah. Diteliti iku. Dicatet. Nek mantu ketemu selikur, likur, tulikur, selawe, ojo kadek 25. Gawe patokan 30. 8, 30. 30 likur. Iku tambahno gelekno tambahan patokan 30. 38. Cek tiba sandang pangan papan. Ngono gak kok gelekno kukuno. Wong iku sok ora karet. Bibite 3. Mati yo 3. Duwe dhewe urip donya iku lapo kok gak 3 misan. Ya kok trimo
Dadi wali tok gak iso nambahi 21, 23, 24, selawe. Iku toton ambek nganggo patokan 3 kumang. 38, 33, 23, 28. Iku patokane katutno wetone arek loro lanang wedok sing dadekno apik ku waline. Itu. Ojo manggon nggo cuplak puser, ojo manggon nggo naas, ojo manggon nggo tali wangke. Kabeh wis seruh tatanane Jawa dina. Karek ngeleki tok. Mbah kula pengen tanglet sing niki malih Mbah. Turu munyer. Turu munyer niku lho Mbah. Maksudnya piye Mbah? Turu munyer iku nuju karepe wonge duwe karep apa, kepengin duwe derajat apa. Melok lagune dina. Iki dina pira? Dina Selasa Wage? Nggih, misale. Ya, iku sirahe kudu nduk kulon, dinane ya nduk kulon. Terus nek film kalau tidur kepalanya berada di barat. Ya. Selasa Wage Rebu Kliwon. Ya kudu nduk kulon. Tapi nek ngetes aja nggo omah nek pengen ro. Nggo tengah sawah ta nggo jero alas iku sing kepengin ro. Kenyataane. Kedah selamat mboten wonten alangan napa-napa mbek nek misal Ya, kita tengah alas. umpama jange kena sarupala apa-apa, nggo alas, jange ditebek macan sing sampean turu belum tangi dhisik. Ya, kedisikan sampean gak kalah tajung boktekno. Ya, boktekno. Terus wonten sing gugah ngoten ibarat. Ya. Terus nek nandur nganggo hitungan sampar sandung polo pendem. Samparku wawan sing ono dhuwur, sandung iku waluh polo brambang. Iku pendem kuwi mbili. Lah nek ngunduh apa-apa iku nganggo hitungan 3. Balik nang 3 maneh. Slemet jembuh menungso. Slemet siluman sing ono sawah, jembuh siluman sing ono embong warung perapatan. Nek sing tiba menungso. Lah nek akeh oma, rungokno catetan. Wong-wong kabeh. Nggih. Gak peduli ku sapa, pokoke sing wedi mbek oma. Bancak ana ambeng nganggo iwak pitik go nang sawah. Dina Rebo Legi. Ujupe ngusir oma pitik. Niki malih Mbah. Wonten tiyang nggih. Ajeng nyelengi atau nabung, misalnya nyelengi lateng griya ngoten niku Mbah. Tapi niku napa celengane mesti katut mawon wonten mawon didamel napa kebutuhan napa ngoten mboten saged niku ngoten lho Mbah. Mboten saged napa nggih. Gak jalaran. Cara nabung niku lho. Kok wonten mawon akhirnya nggih entek Mbah. Kakan persatuan. Wonten cara nebene wonten dinten-dinten cara nabung niku piye supados dadi lah. Ngoten Oh, Mbah. gak iso ya iku wis kena adab kok. Kena adat, kena ajabe wong biyen. Ya kok ngono ku mang. Tapi nek duwe sandang pangan papan iku engko iso nabung. Tapi nek ngono gak ono, akeh sing gak duwe. Abot iku yo an. Nggih. Soale wong persatuan nabung ku yo akeh parane. Digale esuk sore didikik. Kakan persatuan. Jadi gak iso. Yen anu Mbah. Napa daftar pekerjaan cara pengen dadi PNS nggih supados diterima supaya diterima jadi PNS daftarnya itu harus daftar Iku pasrah karo dulure Sinara Wedi. napa niku? Ya sing lair bar sedina iku disambati. Ya. Di pinggir lawang, nek wedok nyambate nggo jero, nek lanang nyambate nggo njabane lawang, jerone lawang. Nek wedok nggo jerone lawang, jerone gedhek, nek lanang nggo njabane gedhek. Suku dulure dhewe iku sing nduk kono iku. Niku nyambate ajeng budal ngelamar niku wae. Ya, itu. Dulurku sing ana etan, sing ana kidul, sing ana kulon, sing ana lor. Aku duwe karep ngene. Ayo dikotukno aku, dudukno. Muga-muga nang ketrima. Nganggo pengasihan.
Bekendo ali lunga nglurup sing ngongkon nabi panutan. Dali lunga dali teko tekakno jodoh. Rezekiku karepku iki nang kasembadan. Titik. Iku sampean pahami. Cara rapalane niku, Mbah. Nah, iku. Nggih. Yen jejodohan napa jodone teng pundi, teng kidul napa teng kilen, ngoten niku ngitung saking pundi nih, Mbah? Saking Sabtu dina. Naas iku paranono kanggo golek jodoh, golek rezeki ya nduk kono iku. Nek maling gak wani goleki mlayu rono gak wani, malah iku sing diparani ngono ku mang. Ya iku. Nek wetonmu apa nasmu apa, iku paranono rezekimu nduk kono, jodohmu ya nduk kono. Langgeng kok nduk kono. Lho kowe iku lengsere sing nggone lahir. Mulane nek duwe kelahiran iku banjak ana. Berabang, bubur abang rong piring, bubur menir rong piring tumpeng lawe kulup-kulupan gak oleh iwak-iwakan. Ku Jawane nduk pundi cek iso adem ayem merambat malar-malar. Rapalane, Mbah. Kulupan. Rong dino nek piye? Ndongane. Nggih. Engko lek ana sing ndongani dhewe ngujukno iku. Iku bubur abang ku meru sing lahir. Bubur abang ku meru Nabi Ibrahim. Bubur menir meru sing lahir bareng sedina. Iku. Babakan tumpeng ku ana urusane dhewe sing dikarep. Nek wong lanang ku nganggo tumpeng, nek wedok bubur tok cukup. Mergo wedok penggaweane nyambel. Hiling-hiling. Paham ngono. Aja lali dulurmu sing ana etan, sing ana kidul, sing ana kulon, sing ana elor. Iku sing ngonkon. Aja dilalekno. Aja nganggo sirik musik gak oleh. Mbah, Jawa. yen ajeng teng kuburan nyekar nggih, ajeng nyekar teng kuburan nggih. Cara saene niku namung beto kembang mawon napa Ya kembang borep mancik kuburan. nggih. Assalamualaikum, sepi badane wong kubur, sari badane wong donya. Langsung mlebu bleng disiramno tok. Gak oleh sambat aneh-aneh. Jembek nyapu njabuti suket, gak njabut suket njabut sengkalane keluarga sing kena yuk sakit titik. Tanah kuburanku gak oleh ditambah, gak oleh dilong, temen rungokno. Disaponi tok. Saniki kuatah makam utawa kuburan dibangun sampai saat ageng-agenge, Mbah. Akhirnya wonten kejadian teng Pasuruan niku dibongkari kali tiang-tiang. Iku bener. Sing bongkar ku bener. Kuburan iku gak oleh diapi-api. Engko nek diapi-api, sing bangun yo katut ketiban eleke lho iku. Nggih. Epeke gede gak oleh. Kon ngersi tok nyaponi nggo sapu iku tok. Nek katik ditambahi kijing, ditambahi lemah. Sing urip iki ya ditambahi perkara, ya ditambahi lara. Gak Imbasnya oleh. malah sing urip, imbas sing Imbase nang sing anak putu. nggih. Gak iso seger waras. Gak oleh. Teng Jawa Tengah wonten nggih, Mbah. Wonten kuburan no tengah-tengah, terus dalane niku dipaping tapi malah maping kuburan-kuburane liya ngoten lho, Mbah. Didamel paping, Mbah. Paling ngidek-ngidek kuburane rindu nggih. Gak oleh. Terus dari dulu niku adat untuk membenahi kuburan, memperbesar ataupun membangun kuburan itu gak boleh, Mbak. Iya, gak oleh. Nambahi perkara. Nambahi sangkal anak putih nyambut gawe. Karena mbok kekno ae. Gak kecahe, Mbah. Aja kok tiron Cina ku pakem ya. Kuburane Cina ku harta tok. Dikanggo sangu menenek. Ana waoyo. Tapi mbak gak wani ngutak waoyo. Apa jari sing nglakoni. Zaman saniki, Mbak. Niki kan ajeng kunjuk napa ajeng 2026. Ya, kurang 4 bulan lagi kita sudah tahun baru. Kok kurang 4 bulan lagi, kurang 2 bulan lagi nggih. Sekarang sudah bulan 10 kan ya? Nggih.
2 bulan lagi kita sudah tahun baru di 2026. Yen coro panjenengan angka 26 niki Mbah 2026 wonten arti tertentu napa ning wau kan 25 yen 2026 niki wonten arti ini napa mboten nek cara pakeme Jawa 26 niki. Ya muga-muga ya kabeh ku nyadari nang ayo ditutukno lakon iki. Udah sampe ngombro-woro. Lho iki wis calone raja kabeh. Calone gawe raja. Menurut dongenge Mbah. Wis prei presiden ganti raja. Iku tok. Ngene manggon raja tuntunan Jawa. Semebar balik asal maneh. Wong Jawa iki pinter. Ku Arab dadi David, Gus Yai wis apal kabeh to. Nggih. Tapi Jawane gak ono sing hafal. Iki, ayo belajar Jawa. Cek dadi Jawa. Cek nang dadi wong Jawa. Nek Jawa lak uripe tenang dong. Nggih. Gak gawe jajal-jajalane. Hawa kok gedulinan. Ayo bareng-bareng didandani sing apik. Aja sampai Mbah ngetokno dongeng sing gak lho. Ayo. Sing wis ya wis. Babakan matine wong Jawa iku dudu-dudu kae sing mati dilindes. Bangsa asing. Bangsa Brahala, dedemitan. Di zaman Ratu Boko, Diwata Cengkar, Erlangga, sampai Swidak 6. Iku gak patan-patanan terus tak kira-kira. Di perang. Zaman Londo digawa nang Lampung sampai kerja paksa. Lho, Erlangga. Mojokerto Porong sampai Gunung Kelut. Ngerjakno rakyate kerja paksa mati-matian. Nggawe bengawan sak menudawane. Ngalor ngidule 350 meter iku pian. Kerja paksa. Kapan tentreme? Nek paten-patenan terus. Ayo dibaleni. Nglakokno bujangga tatanan nandur. Lelungan. Nagih utang, ngutangno kutritin. Boyongan rumah tangga iku tritin. Bujangga mbak iki. Boyongan nganggo manuk manuno pandita manggoro ratu. Mendungokno titik rahayu slamet. Oh,